Bandi nomor 5. Banyak nang ramangan. Lah, Oh, lho sakmene. Wah, jian. Wah. Tadi udah ada yang dua jari gemuk, Mas. Ini Ya Wah, iki wis nek gali tak ganti neh. Itu hari ini kita sama Mbah Di. Wah, Nah, sesepuhe. ini, Mas, mancing jair. Yo, mancing Rong jair. Nyarinan, Mas, Dua. kali torong. Wah, sip, dua jarian kali torong itu ada Pak Yanto, ada temannya Pak Yanto. Strike strike terus, Mas, podo strike. Nah, yes, lanjut. Oke, ya. Ah, lu. Ingin untuk iwak tak goblok-goblok padahal aku rentuk. Tambah mengkeret, Mas, tapi ora apa-apa, Mas. Ini kan segini mata kail nomor 1, Mas. Loh ini. Mata kaile wah, sip. Kok tak lebokke selali, Mas, ora apa engko dirilis nek urip ya. Ah, lele wae. Meluncat-meluncat kaget aku wae. Wah, jan ucul malah. Wes, ah, wes. Emang kudu di nganu wesan ini mata kaile wis nomor 1. Sudah mendapatkan yang angkat ikan ratusan ikan. Lah gelu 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 Mas. Gelu. Wah, bandeng mbane langsung wah padahal gentes. Lho, Mas, saya dipikul ngene iki. Bandeng. Wah, lho iki. Mas, mancing ini Mbahne iki jos wae. Oh, gelu. Ampun ngece lho, Pak. Wah, ini sekali lagi mata kail nomor 1, Mas. Wine dhuwur Kenapa mata kail kecil? Karena di pinggiran tembakan cuma 1 jengkal sedikit. Terus rekomendasi saya untuk mata kail nomor 1, cari yang tipis kailnya, enak buat ikan-ikan kecil. Kalau ada mata kail yang agak tebel, rada kandel ki enten Mbah nggih. Ana. Nah, itu susah untuk ikan-ikan kecil, Mas. Lanjut. Wah, glu-glu. Brot meneh, Mas. Lelele iwake. Iwak samene lho brote pol-polan. Wah, jan. Nggih, Mbah. Sak sandal nak didelehke dhuwur sandal. Loh, Mas, ikan segini kena ini satu bagong ya, Mas ya. Kalau sudah terbiasa bisa satu celurit. Nah, tapi kalau tidak terbiasa satu bagong aman. Untuk 3-4 jari tembakan setengah meter masih mampu, Mas. Loh. Nggih, Mbah. Untuk mereknya sudah saya taruh di sini. Silahkan cek mereknya yang terbaik, yang murah. Kisaran harga ndak usah mahal-mahal, yang murah saja, Mas. Jajal. Glu glu glu, Mas. Lah lah lah. Loh, ikannya segini. Wah, rada lumayan nek iki, Mas. Wah. Oh, ampun, Mbah. Wah, nggih. Loh, ini Mas, segini lagi. Tadi awal-awal itu ada berapa itu? Ada hampir 10-an, itu lumayan 2 jarian, Mas. Ini mengecil. Ini ndak apa-apa. Resiko kail kecil ya. Umpan teri kok meh golek paus iki ya lucu, Mas. Ya toh. Umpan teri ya goleke ngene-ngene iki. Nah, apa meneh umpane terima kasih ya toh. Ini apa iki, Mas? 2 jari full, Mas. Ini, Mas. Enggak dulu. Ini mata kail juga nomor Nomor 1 1. Oke, lho, Mas. Pancingnya sing ringkol-ringkol. Sing ringkol-ringkol pancing napa, Mbah, jenenge amit, Mbah? Mbah, pancing opo jenenge? Kuwi. Wah, sip, Mas, nomor 1 iki kenonan wis to. Tapi dengan catatan lumute halus ya ki. Nak lumut ora halus Halus. repot. Kudu ya lumute nak semi, kalau pakai lumut semi kasih garam dikit, Mas. Lah, lah, glu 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 glu, Mas. Gek entes nyemplungke wis kena epek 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 ramuni. Sing muni epek epek sing mancing. Glu, Mas. Nah, ucul meneh. Wah, jan memang wis kudu diganti wis, lanjut dulu. Ikan, Mas. Lho, iki Pak. Glu glu, Mas. Iwak tok ngene, Mas. Tok ngene anu ora gelem do mancing kok. Wah, rugi-rugine menungsa nek urung tau mancing, Mas. Makane aja dadi wong menungsa rugi, Mas. Lho. Oh, rugilah manusia kalau belum pernah rasake mbrotane iwak mujair, Mas. Ayo mancing, ora kerja wae. Iya, tak uyahi, Mas. Itu lumutnya lumut semi ya, Mbah, ya? Oh, malah kasar, cenderung kasar. Tapi perbedaannya kalau lumut kasar rada agal-agal, Mas. Kalau lumut halus ya agak banyak yang lembutan. Kalau lembutnya banyak, Mas. Siap. Loh, ini mata kail nomor 1 anyar sisan, Mas. Lho, iki tekniknya setengah badan dulu, Mas. Lah liwak ben ra. Lho, Mas. Jan pol-polan penake mancing enekan kok ora gelem do mancing. Lho, Mas, nyut, lek ngono kena, Mas. Lho, ini mata kailnya ya, Mas ya. Warna yang silver ini, Mas. Silver atau putih, silver, Mas. Jadi jos top markotop. Langsung nak pengen anu mata kail seperti ini klik di bawah ini, Mas. Tautan yang sudah saya sematkan. Bandungan toh? Ragungan apa bandungan? Bandungannya katanya. Lah kena meneh lho, Mas. Nyut lho iki. Iki iwak ben anteng lho, Mas. Teknik setengah badan ngene iki, Mas. Lah lho gek diangkat. Gek sak badan. Gek sak badan. Asal mata kail baru, Mas. Enake mata kail baru seperti ini, Mas. Jadi wis teko seperti ini. Iwak iki ra.